nyoba sampai ping 4 hari. Unyil-unyil usra nang kali dalane menggok. Pas mandelok arek wedok mripate menteleng irunge mekro. Tajam iku pitungane wong iku minangka pelengtor ayo sing ati-ati mula akeh-akeh nyoto nek titioni apa artine najan ngipi gak ono mangat sebab kepegelan turune sek sore ngipine nglambyar dak karuan nek kandayani ana maksude ngipi tengah wengi iku ati sadurunge tiang nangen kegawa saka pikirane mula ipen-ipenen iku arang nek pospo tajam iku sing nyata ngipine para esok peno sing ati-ati lan iki iku minangka lambang sing diparengno kadang-kadang nek cacap kedadean dina iku aku percaya sebab sono buktine dudu wong liya misan aku dhewe ngipine para esuk malam Sabtu wage terus menene kepethuk rejekine najan arek wedok dasar betah luwe kadang-kadang gak mangan uga gak ngomoke anane sembarang nyegah ana tujuane cendang keturutan apa karepe arek sek prawan dorong duwe bojo direwangi poso
supaya oleh jodoh ban bengi melek sampe jam 2 bar malam Sabtu wage diketoki ula ijo tapi kaya ula ijo uga kaya ula klisi rumangsane terus nyokot terus menene dilamar wong langsung dirabi keturutan oleh bojo tatak pensiunane wong dodol batu api ayo ngombe sinom barek cahe tuku sewe lombok se enom nyambut gawe cek katine arek wedok siti yo nang kali ana pakong yo nang embong Pak Iman jaluk rabi dioleno asumbao digunting ana manjangan kecantol jaro sik tas nyambut wis jaluk kawin mangan gak mangan apa jare wong loro manuk anyar kok dicuci tuku lombok nang kepanjen manten anyar gak metu-metu wingi bengok-bengok kecepit amben nang pasar tuku bawang tuku ragi nang Kalimantan kadang-kadang sebagian mek nuruti godane setan tuku sawuh cuma siji iwak kotuk diwadahi endok anake loro kayane gak mesti celana situk mlebu pasar tembok kali kecerit tok sih rek wah iki ya belak termanu tukang patri ya pancene kanca-kanca lek dijak rusak-rusakan cek senenge lah sing dhisik kentrungan marono unyil-unyil ngono iku saiki nggo minut retek tapi ya sing ngene iki sing garai anjene maler ya iki anjene iki wis ganti yayu maneh iki wis balik-balik gonta ganti soalnya apa yayu iku lomba ngidung nomor 1 apa padahal suarane gembret yo kono lha apa ana mburi tak nggo. Wah, dintani wong-wong tak meringis ya. Aku iki kongkonane Yupaini. Ana maneh iki. Dikongkon dolek wong lanang sing sejati. Lho aku sejati yuk. Wong lanang kene sing kurang tau rabi. Durung rabi lho yuk. Ayo mulai lo tak alena sapi. Wah, kon niku pipis kopyor. Pendek. Sira budal ngaji. Miring-miring. Lek ngaji nang pondok Becadahan. Gedang goreng iku rewange. Arek iku tau mau cobat wae. Kepethuk adikne alu-alu kok numpak jemblem. Yang kelit plontir. Tak untir kupingmu kok ngomong. Neng kono kepethuk adikne alu-alu. Alu-alu terus. Kene tok garis malune iki. Karwo cingkrang gedang goreng keripik udang Sidoarjo. Pendek panganan tok. Ana kok gak panganan ya luwe lho ngomong niku.
Neng kono Rondo Royal dikongkon beda negara mendut. Lho, nang kono ana wong gegeran lho. Perkara apa yu? Gegerane wong goreng tahu diwolak-walik. Nek gak diwalik ya gosong. Mari kula awasi pringat-pringis kan niku. Terus ana ta enggak? Wis kentekan ta iku. Ora kenten-kenten wong kon ya ngrusuhi ae. Napa? Wis entek ah. Entek galak urus aku ta. Kak, lek karane Yayu panjenengan akeh sing didol ae pirang meter ta. Karangan suwung ah. Ngono iku kene lho yu, saiki awakmu iki ya. Napa? Nek wis suaramu enak ngono. Ya mbok kon iki nyambut gawe lho, dodol swara yu. Manfaatkanlah suaramu yang menjadi suara emas. Yang baung. Kayak laku kok kon lumae medine ana apa-apa mburine iki. Iya gak, ngene lho. Kon lek oleh persentase iki tanggal piro iki ya. Oh, tanggal piro iki tanggal 7 ya? Iya. Tanggal 7 apa iku ulang taune RRI. Dari arek-arek. Pon mari salaman kon mbelunus aja gak apa-apa. Oh, ngerti ya lo. Iya. Sakjane nek kemedi nyalam-nyalami panjak-panjak iki. Tapi ngerti, kayak aku mentoke diluwir. Jangan hari sini duit karena nek mbako. Tapi oleh rong dino radione kok dol. Masalah ya alhamdulillah loh. Iya. Panjene memang kalau suara ini dijaga bener-bener. Betul-betul. Iya. Akhirnya ya iku berhasil. Iya. Iya. Berhasil karo Brasilia. Yuk, kon iku gending-gending iso ya. Oh, gendeng sembarang kaliren aku iso. Kaliren gending kulonan. Kulon etan kidul lor dhuwur nisor. Kon niku niru aku kon niku. Ala gak niru ya apa kon puruki. Eling-eling iso. Eling-eling. Aku gak eling iku. Oh, lah kon gak eling sapluk wong kampung iku apa. Ah, eling-eling kulonan. Oh, eling-eling kulonan. Nanonan. Aku iki bener tangkat. Wis salah sing kulonan kaya Sinom iso. Sinom Putra Wali, kalian Sinset terus bapakane Pule barang. Jamu pahitan ya. Iku lek jamu gendongan ngawur. Lah apa? Lek pangkur. Oh, pangkur Lombok ya. Iya, pangkur Lombok. Apa? Pangkur Lombok. Neno neno nene nano neno nana nene nano nane nano neno nane tung tak tung tep tung bla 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 no bla Ngomong nano kon iki. wah berarti iso Ya iso sih wong gending. terus iku Tobo Kastowo Tobo Kastowo. Nek Kastowo ono pandegine. Tawa iku. Salah dodol coto saiki. Kok lek kepin sate mampir rono. Kon niku Sapari tau kisinan. kalau kisinan ya apa ngajak-ngajak nang warung ya gak kon duwiki ngono. Boleh duwe karino kaos kaki ya. Gimana? Bu peteng kula rada. Saiki umum lho nek dhuwit iku akeh-akehane dijak dhuwur, nek dulu-dulu kan hilang. Iya. Sapari iku niru aku. Iya. Kadang-kadang kaos kaki tak gawe terus tak kei dhuwit ngono. Ya soalnya kadang-kadang lek diganu lak ndilu ilang ah. Bareng nek mulai cek karo wong wedok. Oh rahasia yuk ngawur ae ngono. Ah ya masih rahasia kadang konangan. Dadi gending-gending iso. Lek ayak Samira iso. Ayak Samira saiki nang Nganjuk wis. Gending ayak Samira lho yuk. Iso ya. Iso Samira iso. Terus drill door. Retek-tek-tek iki. Drol iku apa? Tang dung dudu nding tang dudu nding tang dudu nding tang. No dol tak dol bahaya. Terus iku ndang-nding ngono. Kok iku gendeng apa ngono iku? Drill door. Yo drill. Terus cokro ya. Cokro saiki raben ngono. Ngono Tulungagung cokro saiki. Tiba sing kudu wae iki awakmu yuk. Duh wae sih. Kon dadi juara kaitan wis mbliur gak karo-karo. Ambliur kait-kaitan ya kon ditakon cokro barang ya cokro jenenge wong ah. Arek iki aku suarane enak iku gora sambel ileng. Gak kecowake. Nek Sapari suarane panjenengan enak cuma gak tau dikanggokno deh. Mbok kok dieman lho suarane gak tau ngedung. Sare tau ngidung mbek aku selir terus. Tahu tas iki kono tanggapan nang nggone endi kono welut mbok apa?
Aku dadekno wedok brengos cukur dadak. Lho iki lho. Lho iki apa? Ri. Oh, tiada maaf bagimu. Semenjak aku dilahirkan di tanah air Indonesia, aku berjuang mati-matian demi kemerdekaan Indonesia. Ingat perjuangan arek-arek Surabaya. Tahun 1900 petangi Cekancil. Iku bahanku kan bae iki. Jangan petangi Cekancil 5 sen iki keliru petangi Cekancil. 45 Indonesia perang dengan Belanda. Oh, Awas. Eling. Awas. Apa? Anjing galak. Ya taburan takut. Kapal terbang telah mendengung-dengung. Endi? Menandakan Iru kabeh mendan. Belanda menyerbu Indonesia. Endi? Awas. Menjatuhkan bom. Tiarap. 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 Apa penting dia iki lho. Tiarap. Dewe-dewe apa penting iki ngawur. Aman. Memang. Oh, indah sekali. Kono gak iso ndemo-ndemo ri. Nek kon gendeng takon aku iki. Kita berjuang demi anak putu. Sing metenteng. Mak mari berjuang demi Indonesia merdeka. Ini anak putune. Kono mikir nopo? Kakekmu rek iki. Napa Dik? Mesti ngono. Lapo? Bojone Caca. Yo, mau kan duwe caca kok. Lho, yuk. Lho aku ayo. Lho, cek urip kon. Lho kon niku gendeng aku sing ngene aja urip. Lho, temen tak cek urip pun cari mati. Yakin aku cek urip rene. Kon winginane tangga-tanggamu, ya yuk mati awake buntute kegel-kogel jian. Buntut kesakan aku iki tikus aku. Anggepe cecek bae, Pak. Iku anggepen wong wis blalah omongane. Ya apa rek, gak tau Anjang Sono namae kanca. Sing penting Anjang Sono, sik gak medhotno kolor. Sik gak medhotno kanca ngono lho. Ayo ngono. Kartole ngono cek angkune yo. Saiki kok nambah kok sini sih. Nih, Apa sebabnya? ngene iki Apa tak sebabnya? dedeno ya. Aku iki kanca iki bloko suto iki. Lho, Suto saiki gak lho kene. Melok endun. Melok enjun tegese ngono blak-blakan. Oh iya ya, Pak. Pokoke kon winginane iki dirasan nek Kartowo. Tapi kan rasane apik. Kono aja adu domba lho. Aku tumbo-tumbo. Domba. Sing sini iki sapa iku lak perasaanmu ari. Aku Oh, sebetulnya tetep tidak ada apa-apa. lahir batin Loh, apa-apa. Rio yo gak iso nang nggonmu aku. Ya selamat hari raya. Mulai- Minal faizin wal faizin. Mulai kumat. Aku wis ngono yo. Ya apa? Rio yo gak iso nang nggonmu. Heeh. Maafkan lahir batin minal aidin wal faizin. Innalillahi wa inna ilaihi raji'un. Iku lah yo salami wong mati. Tak bener wis tak sambut kon. Lha apa innalillahi wa inna ilaihi raji'un iku? Bener ya, apa? Ya kok selamat hari raya. Selamat hari raya Idul Fitri. Iya, nggonmu Rio yo kemelok apa lho ambek Yayu? Nggonmu Rio yo kemelok apa? Ya melok dhewe-dhewe wonge. Gak melok kelurahan ngono. Lah melok sapa ketene? Lho enggak, iki lho melok apa? Melok apa ngono? Tegese iki melok apa? Ya melok riyo. Ya ini. Ya riyo. Ya ya aja ditakoni-takoni rene ri, Pak. Kalau kepengin kon gijak ngomong. Ya aku lak bingung iki lak mik loro ta. Lah tapi ngalor ngidul ngono. Gak tegese nek kepengin dibagi ta. Iya, melok apa nggonmu iki? Riyo ya ta? Heeh. Wis melok ngalor ngidul ri aku. Dombe aku. Lho kok sih jame nggonku? Melok apa? Nggonku kok melok sego gori wak pentol. Mulane Dinane. Omlo gendeng. Kon wis suwe lali, kok sing ditakono Riyo ya bae. Wis takokno ngene lho, kapan lo rekaman maneh ku tak jawab. Lho ngono lho. Lah kok mesti ngomong ngene kok. Wis tak agak manusia mari tak tinggal. Enggak ndelok payune dhisik. Nek payune iki agak memanja. Iki sebentar lagi kita pentas lagi. Ben dipoturi. Ono cewek. Cewek. Ono arek ayu rek. Sik nyiri-sirine lho. Ono wong dodol sewek. Cewek kok. Cewek. Cewek ya nek wong lanang cowok. Nek wong tuwek cowek. Lah nek wong rondo kok cuwo. Badhe tindak pundi, Jeng? Aja nyeluk dik lho, Rek. Iku setengah tuwa lho. Tengah tuwa. Iya nek jenenge jeng kon celuk jeng. Ngawur. Iku menghormati wong wedok ngono lho. Oh, berarti iki secara piyayi jeng. Tindak pundi, Jeng?
Nggih, nyuwun sewu, Mas. Lho, durung bayaran njaluk sewu. Aja gak duwe dhuwit arek iki. Nggih pantes mawon nek sampean niku nyeluk kula jeng sebab kula niki nggih pun sepuh lak nggih ta. Lah galak. Ngomongane setahun. Tahes arek tahes. Rek, omong-omong koyo wayang ditoto. Gak temen lho. Arek arek pelajar yuk. Oh, iya sih. Tak sapa ya? Wong arek sewekan. Iya, waktu iki waktu gak sekolah dadi gawe sewek. Oh, wis setengah tuwa nih pelajar. Iki bahasa Inggris iki. Good morning, selamat pagi. Meneng ae ta. Wah, ning gak tahu sikat gigi. Takono sing apik ngono cara Jawa sing wis ngono. Dik. Ngriya sampean sinten, Dik? Lho. Ngawur ae. Lah jeneng sampean pundi? Lho. Taun belarah kon niku. Tak takonan ri. Iku umum wis gak arek-arek kok. Tapi siji maneh kon niku. Takon sing Ya apa sih takon sing ngono lho. Ya apa? Dik, ayo jenengmu sapa? Ndi amamu wetonmu apa? Sisan ngono lho wis. Kono ngoyok sih yuk. Nek gak yo saiki ya soro arek wedok. Kak jenengmu ndi, Dik? Ah, kono iki. Jenengmu sapa? Dik, griya sampean pun sampean dol. Wis tak mblara kan iki. Yalah, kula niki kepethuk sampean niki nggih kula anggap saged ngibur ati kula. Tapi sing setunggal Iki termasuk niki kok- tim-timan rek. Saged menghibur ati kula sampean delok kula niki tandak bedes ta. Lucu ndelok Tak dobel iki. Enten apa sih, enten apa? Kula niki lak sedih ta Mas, kula niki pun ta sampean ngrasakaken nasib kula ngoten sakno Punta, ngoten. lek sampean sedih sampean tenggerane Sapari, mriko nggih padha. Nggih, Dik, ndelok omah kula nggih. Omah wis dadi tembok mumet gewel mburu gewel ngarep wis ana, Dik. Dadi nek teko doan omah kula niku koyo jodang, Dik. Iki nang ngene Sapari, Dik, nang omahku tambah nelongso, Dik. Soale napa, Dik? Dinanakaken mbas kaca, kayune mulet pecah. Apa wae wong kayu citeles dituku. Tembok dadi yo miring Ngeten kabeh. nggih. Nggih. Wong pun omong-omongan lak mboten enak ta nek mboten semrap jenenge. Kula Kartolo, Nggih. wis tak sosok kae sampean wis. Kartolo. Tak sosok kae wis kula Kartolo. Lah sing setunggal niki Jenengku sinten? Endun, Dik, Endun. Iya iki wong Hendon gak patek genah. Jenengku Yayu. Ya yuk. Lah niki sing lemon niki sinten? Kula DRS Sapari. Wah, Dokter omongan. Andes ta. Ora napa. Lah sinten? Dudo rodok suwe. Sapari. Wah, pokoknya lek krungu jenengku mesti terkejut deh. Terkejut wong kan tau gendeng. Kula niki sedih ngoten lho Mas pun ta. Pun, sani kula tulung. Karuan pikir kula. Kula tolong wis salah si jerek, ojo salah kabeh yo. Kok niku. Ya kabeh oleh nul niku. Dadi tolong iki apa kok ndekek endi omamu? Lho, aku anake wong sugih lho. Endi wong kula ne omah kon gawe garasine montormu ngono. Omong di maneh? Lho ya apa sih Bapak tas bangun, Pak Basman lak tas bangun. Iki lak kau nang Jakarta aku. Aku dikon nang Jakarta ngurusi beteng iku lak ngono. Kon niku wong beteng go nang Jakarta bareng gawe apa? Lho kono mboten. Serakan beding ya? Lho, Bapak iku Ayo, sembarang. hubungan apa? Apa kon? Lah aku lak gawe serakan pencuk ta. Dadi bitinge bonang kono. Lho yuk, lah kon japite mengkas pira yuk? Saiki ngene lho Ya, ya. apa? Nek kon nambah arek wedok iki sawangane krentek. Iya. Wis ditakoni gena-genaan ngono lho. Jenenge sinten? Kula. Nggih. Kula anu Gina. Waduh, arek wedok kok jenenge makemut sih. Oh, ngawur makmu wis mati kok. Nyun sewu Mas. Nggih. Dinas Makmud Gina. Krungu yuk. Eroh, Sapa? Jiman. Anu selir kabeh. Nyun sewu Dik, jenenge pun lak dengkek sarek loro. Wah, wong jeneng Ginah kok takno. Nggih. Wis ngene wis gak basa, Dik. Ayo tak tulung, soalnya bapakku ya nyen jerakan, ya kadek ya sugih, sembarang duwe gak kok boleh pamer enggak, tak tulung. Wong awakmu tak rabi lak gak duwe bojo. Kula. Heeh. Nggih, mboten gadah tapi wong kula niki nggih kados ngeten. Sandangan nggih pun elek sedanten ngeten sampean mboten isin Wah, ta. diganteni kok diganteni. Sampeyan niki perkawis pakaian mboten napa-napa. Aja ide-ide takon iki. Cuma kula suwun kesadaran sampeyan saged Saged napa? menging sapi. Menging sapi ku, lak menging sapi. Eh? Menging sapi. Lho gak wis dilit ta? Sing ngelis apa? Gak menging sapi ta.
Oh, iki saged mengisapi. Ini rek, kalau iso Kalau niku. ngomongi ya tak perseni 500 sedang iki. Duk 1000 iki wong loro ya cuma iki cekelen ya mari iki tak jaluk maneh. Iki jadi panjer ngono iki. Tapi saestu ta Yo, sampean wis, Dik. ajengi nulung kula. Saiki awakmu tak jak mulih nang omahe bapak sebab aku wis gak sida lunga. Jange lunga mang kepethuk Yayu boleh dijak guyon kaya ngene iki. Nggih ngeten Mas nggih tiyang tiga niki nggih. Sarene wau sing nanggeti niku Mas Kartolo rumiyin, nggih kula tumut Mas Kartolo. Lari. Sampeyan pun nggak ada hati mangkel. Kono kalah jeneng riya mbak aku ta. Kalah Ya lah, wong jeneng ku jenenge wong arit. Kartolo nggonku loro kon nyambut gawe ini. Apa? Nyitak boto. Nek jeneng kula jeneng pegawe panjenengan. Yayu. Oh ya. Yo jeneng gawe apa? Celuk ware. Ware ya we. Itu gesine ngono jeneng wedok jeneng lanang ya gelem ae. Penting Yayu ngono, paling rendah dek iku menyambut gawe nuk pengairan. Pengairan temen iku Oh temen. iya nek isuk kan mikul banyu nek kampung. Iku dodol iku, gak nyambut gawe pengairan. Wis tadi Melok tolong. saiki kelambimu kok ya guaken ya sing elek-elek iku ayo mlebu toko. Lho lek diguak saiki mlebu toko lak buyar. Lah nggih sampean iki yo nopo sih Mas? Nggih engke nek empun ditumbasaken terus ganti. Sementara Ngaten ae sih. nang pasar Gembong dhisik ya. Lho. Napa Napa? Sing elek-elek. Lho jaga gengsi lho wong potongan Ayu ning ngene kok jak nang jalan Gembong iki. Jangan nang pasar luwak kono lho enak. Tukokno wesi kono lho. Wis, Ri, becak peno gorene to becak Yayu ya. Becak ndi maneh? Kene ngawur kene nggawe prototipe iki lho. Arek iki aku lho arek. Apa? Arek iki cek honorer. Oh, apa ngono? Honorer. TB. Oh, Yayu karo sapa jenenge Sapari kon tak dadekno bodyguard. Algojo. Wah, lha wong dadekno algojo. Apa jenenge kok? Bedigas. Enak bedigas timbang nebok apa? Bodyguard. Nek aja cilik-cilik rek iki bakal nek iku kono ndek kedatane setan 30 meter. Iki lho nek jempok ngawur ae. Jempok ngawur. Apa nek nyok kangen jero wabak. Wis ya. Saiki benikmu tak jebuk situk, perlu ditanda mata benikmu situk ri. Jadi iki cek ngemble dhisik ya. Lah kelambi kancing kari sitok kon jaluk malah wong kaya kalah dadu ngono. Wis ya, saiki ayo tak tutki saka ing buri. Weh, Hati-hati lho. Sampeyan lak mboten isin nggih umpami mlampah bareng kula ini ngoten. ngopo to, nggih. Nduk? Aku wis Terus pundi Gusti Ratu? Kon ratu-ratu ana lho kene lho. tak eling ratu cacingane. Lho, wis iki wis awan ya. Dadi arek iki ya sing ngesakno Dede. Yo kok mesti awan yo setel bengi yuk. Lah, arek tegese arek wedok iki wis tegese ngono. Waktune lho ngono lho. Waktu Nek gak darap keluargane arek. Ngono. waktune kok ngene-ngene sik dawa. Oh, gak kan gitu. Wis arek iki tak gone mulih seksenono. Lah kon aja omong sapa-sapa ya. Yuk ya Ri. Ya sing ngeru aku, Saiki wae. tak gawe. Ayo Dik, Iya ya. tutke wong kaya jiwaku Dik. Pun nggih kula tilar nggih. Monggo monggo. Sing hati-hati lho. Bededeg aku ndelok wong iki. Wong aku dodok mentok Ayo. loro ya kowe. Yuk pancene wis iki nasibe to lho. Ayo dikiting nang omahe kono ayo. Iya, Ayo.
urip pancene sora. Nek gak iso ngrubah nasibe dhewe pancene ya berat. Sebab wis ana paribasan nasibe menungso gak akan berubah nek gak menungso iku dhewe sing berusaha ngrubah nasibe. Nyatane kaya aku iki. Ket biyen dadi buruh, buruh kepengin dadi bos kok gak iso aku. Tapi ya wis angel wong soalé bos iku pengertiane dukur, sekolahe ya dukur. Ati aku sekolahku SD gak tamat. Paribasane nul pencong gak eruh harine. Wis. Cuma ya aku dituturi barek wong. Barek arek sekolah-sekolah. Ngene lho Pak Bagong. Adakan saling pengertian barek majikan, adakan pendekatan, saling take and give hari ini. Tak turut yan wis, mendekati majikan tak dekati terus saiki intim wis, gak dianggap buruh, dianggap kayak keluargane dhewe. Bebas sembarang, mangan sak wareke, cuma gak lembu. Cuma ya ana untung rugi ini anjene. Untungnya iki selama ana pendekatan barek majikan, ngongkone gak sembarangan koyok biyen. Keuntungane, cuma kerugiane ana. Ya apa, bayaran 5 bulan diutang terus jarine. Bon jarine durung ana dhuwit, bose nang Jakarta. Iki dikongkon nyang pasar gak karu-karuan iki. Ya apa, bingung aku nek blonjo, ya nek wong wedok blonjo iku luwes. Tuku ndok 5 njaluk embuyah pantes. Kaya aku wingi ditawurung sak pasar perkara tuku ndok situk njaluk embu celana gak oleh. Ate mulih. Durung oleh blonjo ngene iki bingung. Ceton aku rek. Napa aku mangliwat kene malah kepethuk ular jedung. Ya apa arek iki durung tau kenal ngelokno ular jedung iki ular keket kan. Lah nggih sik kula niki nek nguwasi sampean niku lho, kula pandeng mau dadak suwe-suwe gila. Gila kon maneh gak gila aku ya mblenek delok aku. Lah nggih sampean kok saged sakmu wonten ageng niku nedha napa sih? Asale iki lak mangan tawon adik dadi kaya. Masa? Oh niku bisa. Lemu iki mono lemu, ngestokno sing ngingoni ngono lho. Kula kepingin lho gak ada awak kaya sampean ngoten. Gak iso. Kok iki pawakmu pawakan cilik panjene, ngene lho. Oh nggih. Sik sampean kandhani nek napa rahasiae kok saged lemu. Lho rahasiane gampang, Dik. Pokoke nek ana angin gedhe kok mangapo ae mlembung. Sampean niku ya napa sih? Lah nggih masuk angin niku jenenge. Gak ngono. Kok niki lak durung kenal barek aku sih. Oh nggih. Kepethuk jek pisan iki. Kono silokno ular jedung, ular sembarang. Ngenyek kan. Mboten ngenyek sak temene. Nggih nyuwun sewu. Kasep. Kok mangkelan sih? Gak mangkel ya apa ngelokno ular jedung ket nun sewu saiki kan iki. Ate nyang ndi arek ndi kono omamu ndi? Tak anter ae sampe aku. Kok terpecel temen oleh nakoni. Wis kadung ngene kadung wani. Tepangan nggih. Ayo kenek. Jeneng sampean sinten? Jeneng kira. Nggih. Bagong. Loh, sampean sing gepeng wingi. Gepeng ya apa sih kok mene gedhe dari gepeng kon niku. Lah niku nek dikeplek-keplekaken nyedek dong. Iku lak bagonge wayang kon niku. Aku iki bagong manusia dadakno kon niku. Oh nggih, kula Tini. Tini. Nggih. Ate nang ndi, Tin? Wah, pantes sir oleh njuluk. Blase. Wis lemes kok kae. Nang ndi, Tin? Kula niki jane ngoten bingung mboten nang karuan tujuan kula. Bingung ya apa sih? Kula niki arek kabur kanginan. Anake Yesus kan. Ya napa sih? Kon lak karuan omamu ndi, bapakmu sapa, mbokmu sapa lak ngono kampung Kadang opo? griya iku lho. Sakno rek. Saken nggih. Iya ya. Sampeyan tolong napa aku lho. Nolong kan? Nggih. Aku dhewe ya kaya ngene tak ada niku. Lho, sampean dadi napa sih sampean iki? Lho majikan. Masa? Kandhani kok. Oh, mangkane kok lemu. Lho, tak kandhani ya nek arek nom-nom saiki kepethuk arek wedok ngono, nek sugih lak kondo. Nggih. Bek motorku 5. Motor Pabrikku sampean? 8, lah ngono sih. Lah sampean enggak ada motor? Lho, aku gak pernah pamer. Oh, nggih. Kon tahu tak kandhani nek nirwana iku wekku. Lho. Mboten mbok tahu kepethuk sampean kok. Tahu sih iki mang aku kondo nek nirwana wekku. Lah gak kondo sih. Mboten. Kata kandhano aja nduk wekku. Kula sampean tolong napa kula niki pados pendamelan, nggih pados ngengeran. Ngengir nang aku ae. Nggih kajeng enten sing kula enceloki ngoten lho.
Adane opo ae menclok kon manuk ta apa kon. Wis melok aku gak apa-apa. Omahmu desa, nek kenal bare aku wis gak perlu kon uli. Nek perlu omahku tak bongkar. Oh, sampean dandas sih. Tak tanduri jagung. Malah dadi Tegal lah. Ya. Oh, ngoten ta. Heeh. Saestu nggih sampean tolong nggih kula. Cuma iki aku ono perlu, gak iso mulih. Kon tak alamat ya. Pundi sing griya sampean? Niku apa Jalan Surabaya nomor 26. Jalan Surabaya 26. Ya. Cete napa? Cete gak mesti, kadang-kadang ijo, kadang-kadang kuning. Lontor ta niku. Ya gak ngono, sing ijo iku lawange kuning sokone ngono lho. Saka. Iya. Oh, sing enten pagere wesi niku. Nah. Pagere ireng. Iya. Buwi ya iku kan. Ngawur iki niku. Ya napa sih lek biasa omah kutho niku lak dipager-pageri. Pagere dukur. Nah, iku ana wite keres loro iku. Oh, niku damel napa keres niku? Gawe mangkring aku nek esuk ya. Mosok sampean mangkring teng mriku. Gak ngono iku pohon kesayang aku. Pohon kesayangan lak nggih kembang sing apik lan apa apik-apik tanduri keres. Gak apa-apa termasuk kenang-kenang, nostalgia. Kenangan lama. Iya, selama aku melarat sekarang aku kan sugih ngono lho. Dadi mun saged ninggalaken keres. Keres, mati uripku apa jare keres iku ngono ya. Oh nggih pun nek sampean sak umur sampean sampean teng isore keres mriku. Iya, soalé ajene ngono. Kon nyamaku sik aku ate nerusno shopping. Mriko nggih. Iya. Napa shopping niku? Shopping shop kuping lho kan. Sampeyan kuwi enten mawon kula mboten ngerti ngomong macam-macam. Istilahe wong gedhe bos iku nek ngomong belanja iku shopping. Nek wong cilik blonjo nyang pasar. Nek bos gak oleh. Shopping Singapura. Ngono lho. Nek kula tak mriko nggih. Nika sih. Iya iya. Enten lampu abang ijo. Lah bener ya iku stopan. Wah, Oh arek nggodho arek yo arek iki. Ah iki tepak iki nek serono iki genah. Durung tak war apa wis mlayu rono. Belanja dhisik mulih beres. Nasib kadung tepak. Ya iki sing darani wong urip bintangi terang kaya aku iki. Cuma sayang, urip kadung mapan, sugih, bojo gak ana. Bojo mulih nang jaman Jepang. Bojo wis diundhuh barek sing duwe memean. Berarti bojo wis dut. Tapi gak dadi apa. Gak dadi apa, masih bojo mati gak apa-apa. Pokoke aku sugih. Lah aku iki kesuwur kok. Sugih donya, sugih ilmu, iso ngilang gak iso balik. Lah wong aku iki sugih, ate umum jeragan beting Pak Basman ya aku. Sing daran jeragan beting iki masalah wong dia sing gak njaluk kiriman beting nang aku. Winginane aku oleh introkal teko njaluk kiriman beting, Jerman Barat njaluk beting. Itali njaluk beting. Tak kirim sak contong. Lah wong sugih masih bojo gak ana, tapi dadi kembang lambe kalau Pak Basman rek, termasuk duda-duda kembang, duda-duda teles. Istilah duda teles wong sugih, donyane luwe-luwe. Lah mulane aku yo ngono tak ati-ati aku wong sugih arene duda kembang ono sing aran kembang mlati, kembang mawar, kembang telon, kembang bore. Cuma sing gak enak iya. Alah. Duwe batur siji lan gado ati nguntal ati ngemplok ati goreng ati. Karepe kuwi apa? Blonjo gak muli-muli kuwi, Pak. Nuwun. Monggo. Kula niki tamu. Adang ketan. Ususana. Basman ilang. Gepuk. Wah. Ya apa sih? Wah, kok nek ngomong cempelung. Oh gak tau kenal kok. Gepuk salah apa kok gepuk ya? Anu kula medayo. Oh, mendayo nak. Mosok ngono carane mendayo nak. Sampeyan sinten? Sinten? Lho aku weng. Wong nak. Lho aku iki wong aku iki. Mosok. Lah iya mosok takon maneh. Jenenge? Aku Pak Basman. Oh, niki griyane Pak Bagong. Apa? Griyane Pak Bagong. Iki ya si arek iki rek. Oh, nggih ketara kok mang bose nek ngono iki buruwe. Lho. Roh, ini roh.
Lho, ya apa kaitane? Ya apa rek gak tau kenal rungoko iki lho, iru nyeruh. Ya apa kaitane? Kula wae dicengken Pak Bagong mriki terus sing griyane. Oh. Bapak enten PTKRS loro kula cengken. Dadi kon manggo dalan mau kepethuk wong Bagong. gedhe dukur, Nggih. gegeryo mbok Nggih. lapangan. Nggih. Jenenge Bagong. Nggih Bagong. Iku dadi apa iki, Mang? Bos. Ya Bagong, Mang. Nggih. Wah, arsat iki lho, Bang. Malah mali jeneng Dewi Arsat aja. Repot. Ngambek buru teko batas kok ngene iki. Kula tak mlebet. Kok dhisik Bapak dia iki. Kok dhisik nak. Tadi mang kepethuk Bagong. Nggih. Bagong ngomong bose, jeragane aku buruwe. Nggih, lah nek nika jeragane masuk sampean melok jeragan, tak loro Oh jeragane. ya kembar lan ya, Lah, tak ono nggih. petane ya. Sampean mesti buruwe. Iya ya Kang, mlebu nak kene iki. Nggih. Ya. kene. Kula jenenge dirabi kok jan. Oh, dirabi. Nggih. Ya apa Bagong ya. Tapi gak tadi aku awas kan nyekak aku kan ya. Mata sare badas saya kok. Awas kan gue. Waduh. Pak, Selamat datang, Bos. Selamat datang, Bos. kok bapak guyon ae. Dari mana, Bos? Dari shopping, Bos. Saya. Sampe ini lan apa sih Pak sampe? Tidak begitu, saya ada rembelunya, ada pendululu, ada metuntung. Dari mana, Bos? Saya. Sampe ini lan apa sih Pak? Ada wawe Oh, adat. tidak gitu, Bos. Saya ini kan najros. Gak enak iki mesti wis teko kinar. Saya ini kan sultan. Kalau saya salah minta sepuret. Koyo Kartolo mong gue. Kon aja lajang-lajang lho nak ya. Lan apa? Kon ngerti ta? Kon ngono gak tak anggap orang liya. Gak tak anggap wong liya, tak anggap keluargaku dhewe, termasuk pembantu rumah tangga. Mbon ngerti. Siji barek boro, sikile abu karo, ngerti ya? Gak tak lancang lamis, langguk pangucapmu. Hah? Lan Ya apa apa? kan? Persoalane napa sih Pak? Kau narik ngaku bos, ngaku jeragan, aku kok nanggep burumu, rumangsamu ya apa sih kan? Kula niki mbon nganggep sampean buruh. Lah ya apa? Cuma kula wau Ya apa ya apa? kepethuk arek wedok. Nah terus ngomongnya? Kula bos. Hmm. Bos. Lah yo, bos lak majikan lah. Lan apa? Lah apa bos itu? Bose sepeda niku lho Pak. Ojo ngarani bos sepeda, waran bosok ngono bisane. Oh, ana arek kok. Arek wedoke pun mriki. Lho, Arek wedoke pun Arek wedok rene, aku dijambal. Ayo, Ro, buru. Aku rene kok Bagong bose. Nggih ngoten sampean turuti mawon Pak. Lho nggih, ya sing padha nggih. Arek sak jero arek. Pundi areke? Lu jero. Kula tak mlebet Pak. Lho, saja kene. Lho, sing delok sapa non niku takno. Nak Kastini. Nggih, enten Apa ta iki, Bos? Oh, nggih. Maaf saja ya, Bos ya. Waduh dilereni temen. Kan iku ya apa sih Dik kan iki Dik? Lho, Keliru, sampean mau lak keliru. ngomong terus sampean jeragan. Lah masuk enten jeragan loro nek teng Droman iki enten wong nggih berarti niku pembantu sampean. Jeragan tapi siji jeragane. Jeragan napa sampean? Jeragan jangkrik kan iku. Kon mang Bisik, ya, ta. kon mang ditipu barek iki, Bagong iki. Ngerti ya? Tibake genayan apa sih, Pak? Bagong iki nyatut namaku, jeragane ngono aku, iki baturku, ngerti ya? Oh, dadi niki boro sampean sampean jeragane. Iya. Ah, nek rong ngene banting setir ae rek. Wah, Eh, keruan. Tin banteng setir apa sih? Keruan, nang aku ya. Kan cinta barek jeraganku. Sampeyan Iya. mau mesiri kula nah nek boro damel napa? Ngerti ya? Elek-elek nek jeragane ngono. Iya. Wis kalah pasaran aku. Masih tuwek ritek tapi soge. Arek gak gelem ndelok kon wong telimu sakmono gedene telimu. Oh, teline pitik. Sampeyan ku bacot Pak nek ngene. Oh ya, barek beli kurang ajar wanah-wanu wani nyatut nama jeragan. Nggih sepunten mawon Pak. Apa? Kula lak gengsi aku pedare wedok niku cek disiri titik ngoten. Ya gengsi lah apa nirwana tekmu barang mang. Ngawur ae ngono. Tak rungokno ae mang laku Iki rupa. rada sombong. Wis ya, kon iki termasuk buruku, baturku ngono ya. Nggih, Pak. Iki yo batur. Ngoten ta. Iya, masih Nggih. ngekeki mangan iki biasa. Ngekeki mangan ojo dianggap ngekeki mangan batur. Anggap ngekeki mangan sapi ngono ya. Ah, sampeyan kenten mawon. Ngono kok apa bapak iku? Saiki kon nek blonjo-blonjo nak ya. Oh, nggih. Iya ya. Saniki belajar shopping. Iya. Harus Woro. ada peningkatan. Woro Kon saiki ini gak ya. anggap wong liya, nek perlu kon tak tek dhewe. Mboten napa-napa panjenengan kula niat. Wis aja ati susah maneh njaluk Nggih. apa kan tukok tak tukokno. Akeh geleme aku sing geblak iki. Apa kok njaluk gluduk, bledek tak tukokno kon.
Biasa mawon, Pak. Saiki blonjo nggo wedhi 2 juta kok nak ya. Kok kathah? Iya tuku gamelan mbek wayang barang. Nek tanggapan enak, kan nyewakno ngono lho ya. Sampe niku ajenge ndalang. Ya enggak nyewakno. Kene iki Blonjo. Pak Bagong. Aku gak meles. bisa melok. Malah ngono. Perasaan aku. Melok, tak tutuk ado-adoan. Ojo Iya. cidik. Nek kon tutuk cidik kok padha tutuk kebo arek iki. Cemburuan. Wah, arek kok foto kali. Pak, Lho, aku gak isi dolan Jakarta, Pak. ya apa sih kan iku lah? Jare-jare nduk kono sepi ya. Masalah Jakarta. Jakarta adalah ibu kota, rame kendaraan padat. Kota metropolitan ya. Lah iya, kendaraan mlaku papat-papat nek gone Surabaya. Surabaya loro-loro. Jalan satu kono papat kendaraan kok sepi asih kan. Tapi masih Jakarta rame tapi lek gak ono hiburan ya gak enak, Pak. Lah percuma kon nggo dik rong karung iku. Iya, padha rong karung. Dia sobo rong karung. Yo, wis kon katakno. Wah, kon mborosi wong tuwa tak ya apa kan. Balik ki natural ISIS. ISIS aku. Iki lho Pak, aku gak oleh-oleh, Pak. Oleh apa? Iki lho jange bebek peno. Lho, kurang ajar ya. Lah Iki kon lho. iku yo. Dek kene, Dek. Lho. Endi sih, Mas? Lho lah iki lak bapak. Alah. Andeng-andeng etoke bapak wis koyo lentang Joko Belek jare. Lah, Pak Narto. Oh, tapi kon mulai gawe bele-bele iki. Iya iki. Masalah. Ditepungno lak gak apa-apa. Ya gak apa-apa bakal morot. Lah nek arek iki mulai rene ya meneh kon rongsen dhisik arek iki. Arek remek ngene lho. Lho. Atuh kalau aku dikepul lho. Lho aku dikepul lho. Arek gak dayane tapi arek bisa dadi bojo kon temburuan gede. Temenan. Temburuan. Adae kerek-kerek kabeh teh anggrem lho. Wis kenal lho. Iya. Iya, Nak. Aku bapakne, Nak. Iya, enggak apa-apa, iya. Iya, empeten Nak ya. Empeten, sepet-sepet sal mentat, empet tak getak ya. Iya. Apa sih? Ngomong apa? Ya. Apa Nak ya? Isi. Iya, Pak. Wong jahe mertua lak izin apa? Iya. Kadek dadak. Iya. Mas, Bapak sampean iki biyen dagelan ta, Mas? Iya. Saya aku ngludruk ya. Aku ora ngajar ngene. Jerakan beting, Nak. Tepangaken nggih, Pak. Iya, sapa jenengmu? Kula mantu sampean. Sik durung. Bakali ra, Cik. Iya. Nggih. Nah, tadi kok tadi oleh bojo kayak Kartolet. Coba Kartolo iki nak ya anakku iki. Ayo bapak sembarang pantesan diudengi cicik nus koyo anu. Iya. Aku ora apa udeng-udeng iki. Wis kan mlebu, Pak. Mangan. Ya. Mboten kepengin semerap jeneng kula ta, Pak? Sapa jenengmu, Nak? Kula. Iya ya. Titik Sandora. Alah, aku bisa ndora kaya wong peyok. Masalah kon niku kegeden jeneng Gina. Pak. Lah ya Gina ngono ya. Masih jenenge elek pokok wonge apik perbuatan utawa sopan santune ono. Nah, kon dadi bening Kartolo minta pasang patek emas ngono lah. Ya wis kono. Kono mangan aku mlebu. Sananane dengklik watu hitam mangan kon. Ojo ngono ta, Pak, bakal mantu kon mangan dengklek rompal kabeh untung. Ngono. Lho, Sembarang foto bas, Pak. untuk kabeh, Dik. Nggih, lah. Masalah, Dik. Kok nyelot, Dek? Lho, Bu, Pernah kok nyelot, Dek, sih, Pak? bakal bojo, Dik. Lho, iki sing bojo bener. Iya. Pak ijol-ijolan, Pak. Oh, kaya iso. Kon niku mata pikulan kon niku. Lho, Lho, mata keranjang, mata kapan pikulan. pernah nemu iki? Lho, kapan nemu arek mendayore nek bok. Iki bakung ngatakno. Lah apa njok bogel iki? Bapak kamu ni bodong kan bakung ngatakno. Iki oleh-oleh bok bakung iki. Oh. Nggih, Bu, kula jange anak sampean. Iki anakku iki. Nggih, Mas. Lho aku nyelok apa? Kok dia Mas. Lah ya apa sakmono arek? Ya Wis gak apa-apa, Pak. Nak, ngono. Jodoh gak kena semono. Lah. Kadang-kadang ana wong tuwa jodone nom Lah. lah. Kadang-kadang ana arek jodone wis tuwa ya. Ono. Saiki tak kenalno karo anu. bojomu ta? Iya, Betul? bojoku. Sopo jenenge? Dek, nah kene. Nah, kene. Ya. Kene. Iki bakale Nah, Lho, iki. lho, Nak. Lho. Lho ya apa sih, Mama? Apa sih, Nak? Lho. Ya apa iki kedadiane kon tak goleki nanti. Lah ya, Mak. Tertala lho. Rundu embong. Tertala lho. Iki apa lho kok murah-murah ini lho. Lho, iki sapa Dek iki? Iki anak kula anake. Oh, dadi anake. Nggih. Pak opere, Pak. Oh, gak iso. Kon niku lanciang kon niku takno. Lho oper mosok aku oleh makne penoleh anake, Pak ya gak pentas. Nek kon niku ape urup-urupan
tambah ono lho. Kok kon ngawur ae takno. Pak cok banter-banter dirungokno tangga lho. Wah, dadi ki anake ta. Iya. Lah nek nek nyelolak bingung ta niki. Wis ngene mari wis kon nuruta bapak lah iku Pak tak peke ngono lho ya apa. Tapi nggih mboten napa-napa Pak. Kula Iki wis pada gak payu iki. masih tuwek ngoten kula lak bayangan lawas ta. Iya gak iso gopil. Wis apa? Ya apa Pak? Ya apa wis ya? Ya apa? Iki dirunding cara kekeluargaan. Iya iya. Wis surup-urupan ya. Iya. Kok gak krungu wong jopo gak apa-apa. Gak apa-apa kok. Apa Mas niki? Wis Bareng ae. bareng-bareng kok. Iya. Gampang nikah nduk punden ya. Kalau iku lak sogo iku arane nang kunden iku. Ngawur ae. Saiki blonjo-blonjo ya. Awak dhewe kudu sing temenan blonjo sing larang-larang Pak, engko jange mantu bareng arep manten kembar. Kawin maneh ya toh, masih ibumu mati, saiki aku duwe niat kawin, konco bareng kawin. Ayo nanggap apa to aturan ditanggap. Ngono. Apa Pak? Ketoprak wayang uwir. Iki sing rotok iku lho. Oh, wayang wong. Wayang wong ya, wayang Pencak. kulit, pencak, Iya. sulapan, Iya. biskop, ngono. Timbangan. Bal-balan ngono lho. Bal-balan ngono lho. Sampeyan nyewa gedang pundi, Pak? Hah? Gedang pundi? Kadeknya gedang sak latari wong dinggoni kabeh ngono ae. Anggo latari wong dinggoni, engko aduan kebo. Pak, lek ngono meneh nang sumber porong ya, Pak. Kan lho kok aduan kebo, kene kebo situ lagi apa irsat iki. Sat-sat tapi bagong barang iku itu. Oh, wis. Lah saiki ngene lho, Pak. Iya ya, Pak. Dinane ayo dipitungno nang wong tuwa. Saiki golekno wong tuwek ae, Pak. Dadi golekno wong tuwek penting iki. Dadi gak serampangan yo, Dik. Lah ngono, Dik. Ya lah nak, wong atase wis tuwa wis grubyak-grubyuk nang wis lah wis. Yo gak ngono. Yo gak ngono, Dik. Lho sing ndi sik nek kemang. Lho, jek kliru tek lho. Kok niku Pak kono mamun ngomong, "Walana." Koyo kaliren. Lah masih ngoten lah sampe lah cinta ta. Enak ngene Bang Nom, iki kutu lah, lulu. Pak, nduk mburi kono wong tuwek, Pak. Iya, terus Tuweke nemenang kali wis tiba ping 4, Pak. lu gak tuwek wong remok iku. Wong sing ngerti. Iso iya. mitungi dina, Iya. aja sampak nang nggone paceki taun. Lah iya. Ngono lho, nak ngasih taun bareng lho. Lah iki lak ono sing pinter. Sapa? Lah bure dhewe bogang. Oh lah apa iki? Bagong. Bagong. Iki mang nandi? Ya tak kon ngetutno, bakal bojomu iki mang ada loro ketelisut. Lho, Ya, lha iki apa? Aku ate kejiret wong aku. Kaya apa? Ditinggal ae, waduh. Lah apa lho? Lah apa lho, Dik? Lho, iki bojoku iki, Pak. Sampeyan kok nduk kene sih, Pak? Lho, ya apa nak kon iki waduh duh. Lah kok rene ya apa sih kon iki? Iya lah uripku terlantar, aku terus golek penggawean karepku. Iki kok ngepos nduk kene ya apa sih iki? Asale ya apa kon teko kene iki? Asale aku iki lak jange dirabi anake Pak iki baseman iki. Tibane ya kenomen gak cocok mbek aku terus ijol ngono. Ijol lho. apa? Ijol joleno bapakne. Dipek Pak Basman. Lho, iki bapakmu nak. Iki bapakku ta? Iya, Lho, iki lak anak Pak. sampean. Lho alah lah iki. Iki sapa iki? Iki anak sampean, Cak. Salah Ono gak biyen aku belas hari ini. embong dipoto-poto. Untung durung sampai kejadian nih. Sat, arsat. Jenengmu kok Bagong ta arsat. Bagong ya apa sih kaitane iki? Iki bakal bojoku. ya apa sih gong iki? Iki ngeten, Pak. Kula Iya. critane niki lak bojo kula. Ya iki. Nggih, Latini niki anak kula cuma biyen niku jenenge Sanestini. Sapa jenenge biyen? Ginten biyen niku. Oh, lah kon bapakne kok harus jenenge sih. Kok lali sih? Cilik niku Ginten namane Ginah kula padha gine ngoten lho. Oh, Saniki ngono. diletini mboten. Lah kok perlu. sampak kon iso berantakan pecah pisah-pisahan balik keluargamu ya apa asale? Asale ngeten, Pak. Iya, iya. Asale niku lak dugi dele ya. Wah. Tapi kok dene yo kotakno. Omongmu iku tak jeguk. Gopo kula niki. Gopo, Sampeyan gopo. ngomong mecicil ngoten hari Kamu ini. sih asale kok sampe Asal berantakan. usule. Asal usulnya bagaimana? Ngono lho. Riwayat awak dhewe biyen lho. Riwayatnya, Cak, sejarahnya. critakno. Ngeten, Pak. Iya, iya. Kula lak nyambut damel lah. Ah, terus? Pas kula mantuk dalu, persis mbledose Gunung Vesuvius niku.
Napa? Gunung Merbabu kena, Gunung Kelut, Gunung Semeru, Gunung Sari kena ono sejarah enak ngono. Gunung wis piye sih ku nduk endi? Oh, ngawur. Gunung endi tibake? Gunung Kelut. Oh, Gunung Kelut. Gunung Kelut meledos dhuwur. Terus Melayu dhewe-dhewe. Anak kula kali bojo kula mboten karuan. Iya. Kula goleki ngalor ngidul mboten kepethuk terus nyambut damel ngene bapak mriki. Iso mlumpuk nang kene. Nggih kepethuk sakniki niki, Pak. Anak kula pun lek gedhe. ngono Pak karuan iki Iya, bakal iya. maratuaku iki bojoku lha peno lak gak uman iki. Iya, lak pelicin. Enten, Pak. Iya, Pak. Tangga kula nggih enten kok. Sapa? Yunah. Oh, ya wis, apa wis? Seneng sampean? Bapak ya seneng wis. Ya. Sama sirahe penceng. Kok ngawur ae. Saiki nek, Gong. Ya, apa? Kon balik nang bojomu. Oh nggih, kakmu kewajiban bojomu. Nggih. Lah anakmu tak temono Kartolo. Iya ta? Nggih. Kartolo anakku. Nggih. Lah nek Kartolo oleh anakmu kon bare aku termasuk dadi besek. Bebek. Behek. Becak. Wah, aduh lho. Ojo bubu ya. Diwurungaken mawon, Pak. Wurung mawon. Iya. Apa? Ini seneng kali tolo. Iya anakku. Kula besanan kali sampean. Iya. Berat, Pak. Apa? Bayaran 5 wulan gak dibayar jelas iki. Oh, tak kok bayaran kon dadi pesan mbak aku entek beras. Kok telimu sakmu gede ini. Apane? Pak konjuk telih-telih lah. Telimu sakmu gede ini. Wis saiki nek ngoten ngeten lho, Pak. Sane anak sampean iki kula rabi sampean saiki dadi wali. Wali iki lho. Wali. Dadi anu parli. Sapa iku? Wali. Cuma tanggapane pun sampean sing pados, Pak, kula mawon. Nang apa kok? Celukno kanca dhewe yo dulu. Sini gengsi wong jeragan beting sampean. Iya. Tanggapaken wong watuk mawon papat. Lho, lah napa Pak kadek nanggap wong watuk Pak? Lah bapak ini jeguk dhewe lak watuk. Nek aku dijeguk gak watuk mumpuk aku. Kartolo iku. Wong tuwa ki sasaran tak kon niku. Tapi lek nanggap apa-apa pembukaan kudu peno Pak sing ngidung sebab gak oleh ku ujar aku biyen. Ngono ya? Sak waya rabi peno kudu ngidung pembukaan. Oh, ngono ya. Iya. Lah saiki apa enake saiki? Sik bukaan sih. Bukan. Oh, apa dibuka? Ya dibuka ayo. Oh, aku sing ngedung ya. Iya, kanggo ngrungokno. Iya. Bukaan. Ayo, ambune. Sandang pangan lara lan pati. Jame wis entek Pak. Wis entek.